Kami akan menyanyikan sebuah lagu. Ini lagunya berjudul Dumes. Mari kita nanti yang di belakang atau yang di kursi bisa berdiri bersama, kita berjoget. Bisa minta bantuannya, menyalakan flash, kita menyanyikan lagu bersama. Yeah. Biar sedikit romantis malam ini ya. Asik. Karena Frater nggak punya pacar, jadi pengen merasakan romantis di tempat ini untuk merayakan hari ulang tahun Paroki Pugeran. Ise sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayangan dikegawa mimpi, iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu. Semuanya koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan bengi, krasa sliramu wong sing paling gemati, ora nyongko kowe sing paling larani. Happy Asrama. Sepine ro aku senengmu karo liyane, arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing awale perhatian, yen akhire sliramu sing malah ilang. Semuanya ra pengen liyane, pengen ku siji mung kowe, kenyataane kudu aku ning jero atimu. Isih sok kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayangan dikegawa mimpi, iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu, koyo lagi wingi awak dhewe iso tekan bengi, krasa sliramu wong sing paling gemati, ora nyangka kowe sing paling larani. Selamat ulang tahun untuk Paroki Hadi Kudus Yesus Pugeran. Kami para frater mempersembahkan lagu ini supaya kita bisa bersama-sama bergembira. Mari semuanya bisa berdiri, kita pargoy bersama ya, pargoy ya. Tuh, wah nyatane, asik, sak singkat-singkate ceritane. Tetep ora gampang, yo kowe sing gampang golek liyane. Semuanya kita bergoyang, isih sok kelingan
kebayang-bayang di kegowo mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu supaya koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani goyang di Frater lagi. Mari kita bergembira bersama sambil bergoyang. Para romo, para suster, ada frater mungkin ya. Bapak ibu, saudara-saudara kita bergoyang malam ini. Lagi kita pargoy. Mari. pengen duweni Frater Ya. Rapengen liyane semuanya pengen ku siji mongko balik kenyataane kudu aku sing ngero atimu. Mari kita semuanya bernyanyi. Tuh, wah, sesok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayangan di kegowo mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu koyo lagi wingi awake iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani. Siap ya, internet lagi ya. Oke, kita siap-siap parkour. Asik, asik. Sik, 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 sik. Ah. Parkour sebelah kiri. Rapengen liyane pengen ku siji mongko balik kenyataane kudu aku ning jero atimu. Oke, sikat semuanya. Di sesok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayangan di kegowo mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan bengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling lah rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani. Terima kasih para romo, suster, frater, bapak ibu semua. Selamat ulang tahun untuk Paroki Pugeran. Dari kami Happy Asrama.